jebul nang kene to bocah iki mau tak goleki wit esuk utuk-utuk nganti awan drandang. Agek ketemu saiki. Walah Joko Kendhil kok lehmu delek-delek nang kono. Le. Tole. Dil. Ngopo to? Ngapa? Alam wis beda. Kejam dunia. Kaya nyiksa banget karo si Kendhil. Oh. Alung ra kuat nonton sorot. Diwangkara kaya ngene. Kaya rumangsa seneng urip nang jagat kaya ngene. Ciut jagate. Nyenyet suarane. Ora ana sing nyenengke tumrap nyang atiku. Aduh. Wong kok ya dadak turu barang kaya aku iki. Dadi njut nganakke ngimpi. Waduh. Ngimpi mengko nang kanane kaya gilang gemilang. Wah. Kepiye telek ngoncati katresnan kaya dodol sing ra kuat. Ora kuat lembayar. Aduh mati. Kowe iki tak jak omong kok malah ngetke kono iki kompet to Le? Kendhil. Apa-apa rumangsa dobel. Ngengetke apa-apa loro. Rusak manehku. Aduh mati. Oh. Bapak bojone Simbok. Tega temen karep. Aku nang alam padang duwe lelakon apa, Bapak? Bapakku. Kowe wis lali temenan. Lali. Aneh. Pancen aneh. Sering. Aneh. Kumlibet tanpa woro-woro. Wela. Wangi ambune. Iki sajake. Aduh nyuwun kuat. Apa sing mahanani nang awakku? Iki apa sing termasuk nang awakku? Iki kamsupan ngendi to? Kelakon kaya kene aduh. Kendhil. Kowe iki ngopo to, Ndil? Kendhil. Kowe eling ya le ya. Jos. Dur. Ayak. Oh. Kendhil. Ora lono Ndil kowe. Kowe iki omong karo sapa to, Le? Mbok kowe iki aja gawe susah ing atine Simbok. Le, eling aku sapa, Le? Sawangen mrene, Le. Le aku deloken, Le. Rusak. Ha wong mesti rusake wong tak nggo ngosek kok ngono. Rusak. Piye didondomi apa piye? Ora tedas. Dondomi ora tedas. Pabrik bungkar kabeh. Kretek rusak kabeh ayak. Oh bapakne, kowe kok tega ninggal aku. Kendhil neka sama Kendhil mbok welak kaya ngono ki rak ya eling to Le.
Myak alami jembiyen manut Kantil Sari. Loh, Kantil Sari ki sapa le? Aduh Saryanto. Kendil kowe linga ya le ya aja jogetan Kelajeng kaya eleng ya le aja kaya ngono ta le mesakno simbok ya le nampe mreng aja kaya ngono ya le ya sawangan simbok ya le ya kok malah simbok arep tok gendong ki piye to le kowe kuwi kaya Ayo, ngono Kanjeng. ah kowe wis pasti janji dadi janjiku. aku ki dudu kantre Men tak kantilke. Kowe kudu dadi bojoku. ning kowe ki melek oh ya le kowe merem ora weruh aku Mah, wong dadi kok melek. eling ya le awakmu ki ora panas Ayo Kantil Sari, kowe kudu tak dusi nang pesisir. kowe ki engko sayah lemu glindang-glinding Kelajeng kaya ngapa ngono ya wah aku peksa ngladeni iki timbang kok gawe wirangku Kang Mas Kendil aduh adinipun Kakang Yati lambe kok kaya lambe Bagong tak Kang Mas kula atur remut nggih Kang Mas panjenengan meng glindang-glinding kok ngono aku ora bakal lali ya Kamang iki Naraya Campi apa sing kok jaluk ya kula aturi lenggah nggih Kang Mas walah Kendil cukup awakku saiki Kendil ben let-lete aku gawe dhewe wis ayo sak karepmu mumpung ora akeh wong ngono wis kowe nek dalem akeh wong isin kowe tak gandrung mesti moh wong kowe kaya ngono Ake apa salah Tuli ngangkat takut. Tuli ngangkat takut. Tuli ngangkat takut. Jes. Kelajeng kaya ngapa ya sakarepmu wis aku kok ngandani ya kleru tekamu
wisan nurutipun Kakang jadi adinipun Kakang. Kapan rambutmu iso dawa tekan gegel? Kendil. Kowe aja keterus-terus kaya ngono ya Kendil. Kowe mesakno Simbok. Kowe sapa to? Simbok aku wis ora. Aduh, Mbok, mati jiwaku. Alah, kowe njur aja kaya ngono le. Aja aduh le, kowe kok dadi njur aku gelem ra gelem kudu banyak. Piye? Kok njur mubeng-mubeng kaya ngono. Eling ya. Eling. Ana kewirang aku tutupen ya, Mbok ya. Tak tutupane lendang kene kowe. Aduh, cepet. Lele, kandhani kowe kok dadi ketok lehmu. Kayungyon karo wanita kuwi kantil ki sapa? Oh alah Mbok, ya wis waleh-waleh apa aku wis kebatut kandha karo kowe ya Mbok ya. Mbok, ya Mbok, ya Mbok, ya Mbok, ya Mbok. Simbok. Aja kaya Bresrawa to. Aduh, kowe mbokku sing sejati ya Mbok ya. Iya. Kantil Sari kuwi putrane Jeng Sinuwun. Oh. Kentonaken. Kowe aja celemongan ya, Le. Kuwi malati nek ingkang sinuwun. Dadi negara Purwacarita kene to. Iya. Njur karepmu kepiye, Le? Kuwi kudu aku dadi bojone kuwi lan kae kudu tak pek. Wah, nang kanane, Mbok. Waduh, lambene tipis abing. Ya, kuwi gampang, Le. Mripate kocak, Mbok. Weh, nek ngono wedi ndingkluk kuwi. Ora sok digaweke tedeng. Ngisor telapukan kuwi, Mbok. Kok wedi ndungkluk kocak lere-lere nglindri ngono, kocak lobok kok. Mulane ngene ya, Le ya. Aku ora kok semaguh, ning wong aku wis kebacut. Iya, Mbok. Nanggung marang uripmu lan senengmu. Heeh. Ana polahe anak wong tuwa sing pradat. Iya, Mbok. Tak lamare. Tenang. Aku sing arep nyinang jambe suruwe. Lho. Ben gue ngoren ya ben tak lakonane. Wong tak kon nglamarke kok malah mengar nginang ning kuwi tenan ya, Mbok. Yo tak gendong yo, Le. Ya, Mbok. Ayo. Candranegara kula sinuwun ndak keparengake maju anggonmu ngadhep oni ngersani. lha nggih ngestaken dawuh sinuwun. Judeg rasaning penggalihku menggalih putraku Kantil Sari anggone dilamar para raja Sewu Negara. Lha nggih Nganti gawe gegering kraton Purwacarita kene. kaluran sedaya dawuh dalem sinuwun. Banjur kepiye pekabaraning para raja kang lamar putraku Kantil Sari, Kang? Ngaturaken sinuwun. Sedaya tamu ingkang sami rawuh wonten ing Purwacarita
sakmenika sampun sami kondur. Mergi mboten sagah batal cangkrimanipun putra dalem sinuwun. Wah, mesti gawe tatuning liyan perkara iki. Nggih. Rayo gak no dhisik. Nggih. Kantil Sari. Kula Rama. Putraku bocah ayu, nggih Kantil Sari. Inggih dawuh pangandika dalem Rama. Karepmu ki kepiye to? Karepmu ki kepiye? Yen nganti keterus-terus kaya ngono apa ana raja kang bakal dadi jatuh kramamu to? Inggih nanging kula sampun matur menawi atur kula menika mangke kula jabel lajeng kados pundi mangke lokipun para kawula ing Purwacarita mriki Rama. Inggih temtu kemawon sinten mangke ingkang saged mbatang cangkriman kula inggih menika ingkang kula suwitani Rama. Nek ora ana wong kang bisa mbatang cangkrimamu apa kowe bakal wadat wingi? Inggih menawi kepeksanipun boten wonten ngaten inggih temtu kemawon kula boten badhe lelati priya Rama. Kula nuwun, Ndara. Wis. Sapa iki? Ora usah kula nuwun to, Mbok. Kok entuk kula nuwun genah priyayi do lenggah kabeh. Ayo to. Kula nuwun. Heligo. Inggih. Anu kene kowe tak dunke kene ning gendong wae. Kowe wong endi? Jenengmu sapa? Arep perlu apa? Kula menika mbok rondo saking Dadapan. Inggih suwan kula wonten kersanipun badhe nyuwun tulung badhe suwan ngersanipun Sang Prabu. Wis, iki yo. Iki pikiran to. Gadah setunggal. Iki yo sapa iki? Menika anak kula. Menika inggih. Kene wae lho aja glundung rono-rono. Jenenge sapa? Kendil Joko Kendil. Inggih. Le laras karo jenenge Inggih. Orang mesti niki sila apik kok glundang-glundung turun sak kepenake dhewe nyang kraton jare. Inggih. Dur arep ana apa? Badhe sowan sanipun Sang Prabu. Dur Kepareng. ya. Ya. Candranegara. Kula sinuwun. Iki sapa kang ngadep ana ngersaku iki? Lah nggih. Menika kawula dalem ing Purwacarita. Dadi munjuk wonten ngersa sampeyan dalem sinuwun. Iya. Bareng. Ya ndak keparengake. Ayo maju kene. Itu lagu dodot sing apik to. Oh, kok malah glundung kuwi sapa sing glundung kuwi? Menika anak kula leh kowe iki rene oleh. Mah Kowe lah. kene wae kok Kowe engko kepidak wong kene. men. Kula di dalem pun kendil. Pluk. Kendil. Wong-wong ngono kok kendil kepiye? Kula nami kula Joko Kendil. Oh, larak ngono. Anu badhe matur Sang Prabu. Iki sapa iki? Kula mbokipun Kendil. Oh, kowe biyunge si Kendil. Saking Dadapan inggih. Kawuling Purwacarita kene. Inggih Sang Prabu. Ana wigati apa matur ana ngersaku? Sepindah tuwi kasugenganipun Sang Prabu. Kaping kalih nyaosaken pangabekti mugi kunjuk. Ndak tampa, pangestuku tanpa nono ya, Mbok. Sanget anggen kula mundi Sang Prabu. Kula semanten ugi. Engko sik kowe iki engko sik. Aku engko ra ketok. Ya wis ben ora dadi ngopo. Semanten ugi piye? Kula semanten ugi inggih nyaosaken sembah pangabekti sinuwun. Aduh. Mugi kunjuk ngersa binanipun sinuwun niku. Sinuwun pun piye? Ya Allah rak ya ming kewirangan ta kowe. Inggih nyaosaken sembah pangabekti ngersanipun sinuwunipun. Mugi-mugi kunjuk wonten ngersa dalem sinuwun. Aku ngrasake tetembunganmu gerah dadakan. Mila angel sesek.
Ya ndak tampa pangestuku tampanon. Inggih. Padha duwe karep apa iki? Simbok. Ya kene matur kene. Kula sepindah malih. Ayo sing ngomong sing cetha to. Sepindah ki tembung ngendi? Sepindah menika tunggal Ayo. engkas. Lho. Tunggal kas kepiye sing cetha to le ngomong ki kuwi cara ngendi kuwi? Mau sampun ingkang kapisan, kapindo Nah, lajeng ingkang kaping sepisan. Ora sepindah. Mbok kowe iki terus matur sang sinuwun wae aja karo kuwi kereng banget wonge kuru kok. Wonge kuru kok kerenge ra jamak. Wis druhun ki. Inggih. Aja sak kepenakmu lho iki patih lho. Inggih. Bisa ora brito kowe. Boten lho patih kok glito ayo kaya kowe iki kok gelo malah mutah-mutahke apa-apa Ngomongmu iki. lah wong curan-curan glundang-glundung ngono. Kene yo rene yo. ya Ngrengane tenan. Mau sampun ingkang sepindah Sang Prabu. Iya. Dungkap kaping kalih ngaturaken bekti dene ingkang kaping 3ipun kula badhe matur menawi badhe ngebon-bon enjang jejawah sonten dhateng putra dalem pun Kesuma Dewi Kantilsari. Wis nranyak kuwi, nranyak kuwi. Mboten kok Kowe kula iki ngamar putrane Kesuwun. inggih. Wah, ya tak lakon tak gantung tenan iki. Nyuwun ngapunten Mengko Rekyono dhisik sabar. Aduh. Patih Candranegara. Sampun dipun Aja kaya ngono, aja kaya Aduh ngono. menika dipun sotrono. kapak kita mbok Disotro ya. ngalia tak serenge. Wis Kowe kok nggawa kulit jeruk iki napa to? Ajene kok Supaya digawe rada maju kene. nggih. Kok matur temen karo penggalihku ature simbok rondo dadapan kuwi. Nggih. Ora nganggo mawas-mawas. Dadi nglamar marang putraku Kantilsari. Arep kok entukake sapa, Nggih anak kula namung sak juga pun kendil menika. Arep kok entukake kendel. Inggih Sang Prabu. Kowe iki wong kepiye to, Mbok Rondo? Kok ora nyebut karo kananmu kepiye? kok ora wingi-wingi kok. Aku kuwi Ratu Gung Binetara kang disembah dening kawulaku ing Purwacarita kene. Para raja wae ora ana kang ditampa dening anakku Kantilsari. Kok anakmu kendel sing glundang-glundung kaya ngarep nglamar iki kepiye to, Tak tenan to. Dadi iki wis telat, kersane iki mbok wingi-wingi ngono. Punten dalem sewu Rama. Piye Kantilsari? Nyuwun pangapunten. Kula aturi ngemuti kawibawan dalem. Menawi Rama lajeng duka kados ngaten menika ra mesakaken to menika kawula dalem. Mongko inggih mboten lepat Rama. Nranyak to kaya ngono ki nranyak wong ki lak ya kudu nganggo mawas-mawas to, Nanging cangkriman kula menika rak kangge sok sintena kemawon. Dados sinaosa menika kawulalit menapa dene rupiawon kados ngaten menika mboten dados pepalang Rama. Duh Kantilsari. Kok kadingaren temen kowe bisa nunjuk atur kang kaya ngono. Dipikir bodo nangis gak kaya kesripan. Menawi kula ngaten Rama, Iya. sinaosa awon kados menapa lan sinaosa menika namung kawulalit saking dusun ingkang tebih saking negari menika sauger saged batang cangkriman ingkang kula aturaken menika temtu kemawon badhe kula ladosi Rama. Ngono karepmu. Inggih. Mbok Rondo, Kula kok wis mireng dhewe ngendikane putraku Kantilsari. inggih. Wah, mestine aku duka tenan karo kowe. Kowe nranyak kok karo aku. Inggih nyuwun pangapunten awrat-awratipun kula dipun tangisi anak. Panuwune putraku Kantilsari aku tumindak adil. Rene usah kabeh para raja kang nalika semono nglamar batang marang cangkrimane putraku. Inggih. Kendil bakal ndak tampa panglamari. Yen pancen kendil bisa batang cangkrimane putraku Kantilsari. Ora ditampai, Mbak. Ngono wae nangis. Wes darnono ngarepe kendil utawa mbok ronde gadapan cangkrimamu iku mau. Inggih sendika Rama, Kene, sampun Ndil. dipun keparengaken inggih. Rungokno ya. Ya. Mbok Randa. Garwamu. Iki ta. Kula ndara hayu ya pian. Ayo. Kuwi anakmu kendil. Inggih calon garwa panjenengan. Ya anu
dikon ngrungokake sisan cangkrimanku iki ya Mbok Rondo. Injih. Cangkrimanku iki ora mung werna siji nanging werna papat. Papat kok. Papat kowe ya entek apa piye? Lah suka dingengeh to. Sing siji ya Mbok Rondo. Injih. Kereta kencana kang bisa ngambah dirgantara. Kuwi cangkriman sing siji. Njur sing angka loro gamelan Lokananta kang bisa munyo ana ing awang-awang. Mboten wonten wujudipun. Ya mesti wae ora wong dimirengake kok. Njur sing angka 3 bekatul sak gubuk penceng gedene kang dibuntel godhong asem. Injih. Ora cengengesan kok. Isih ana kendhil coba iki sing angka 4. Iki. Atine tengu kang sak wungkal gedene. Lho, No tengu setunggal, no tengu. Apa tengu rombongan? ya mesti wae tengu siji kok piye to? Ora ana tengu rombongan atine yo dadi siji. Wis kendhil, nek kowe bisa mbatang cangkrimanku iki, ya senajan wujud mung kaya ngono, ya bakal tak suwitani kendhil, kowe bakal dadi rangkatu. Kowe aja kekerepen kaya ngono ndak remuk mripatmu ya, Mbok ya. Ming kaya ngono kok tusak susah iki sing tak susahi kok. Kowe ra ming krungu tengu samungkal kuwi to. Ya saiki ayo dipikir ning Wis to, tak lakonane. Pamit Sang Prabu. Nyuwun pangestu. Iya. Anak kula nyagai. Nyuwun inah kawan dosa dinten Injih sendika sampun. Candranegara kula sinuwun. jagat werna-werna. Joko kendilan Mbok Rondo nyaguhi. Nggih. 40 dina rasuwan golek ana dipateni. Nggih. Wis Kanthi sari ayo derekno aku kundroning kedap. Monggo Rama kula dherekaken. Jaka kendil bos laminggih nyokebeki Ya. Aku ora semelang. Karo batinku ora arep semelang sebab Simbok kaya ming nangis. Delet-delet nangis. Kuwi bener. Keloro-loro pikire atase ming anake aku. Kok aku nggayuh putrane Sinuwun adoh banget sangkan banget. Nanging urip iku mbala mbebecik tetep duwe gegayuhan kuwi bener. Sebab wong urip wedi ayang-ayangane dhewe wis ora ana wong mikir apa wae. Wis pokoke aku gelem ora gelem
kudu nempuhke lek urip neng jagat padang iki aku kudu seneng. Aku kudu duwe bojo. Bojo ya moh nek ming elek-elekan sebab aku wis gebacot elek. Rupaku wis gebacot ora bejaji. Nek aku duwe sisian selot tala, selot ora becik, aji godhong jati. Iya. Aku ora Dan soal ketaatan itu, aku nuwun. Nempuhke aku. Nek pancen aku ora diparingi niku nuwun, simbok tinggal dhewe kok sajake kok bingung wae. Aku mesti arep njaluk apa sing dadi pinuwunku nek pancen ora kabul. Undul nyawaku. Bapak, aku eling-eling ana Bapak. Aku anakmu. Aku tok tinggal nang alam. Aku duwe gegayuhan. Kabul apa ora? Kabul apa ora, Bapak? Yen Bapak ora maringken, aku dijak. Aku kudu mati, Bapak. Yo, dupontek, mahanani kabul, mahanani keleksanan, keturutan sing dadi. Yo, dupora selan. Joko Kendhil. Joko Kendhil. Kulo. Paduka sindi. Mudhara anggon kita semedi, Ger. Kula niki dewa saka Suralaya. Inggih. Ajeng mandhapipun nawa saweg. Saweg priye? Lah yo lagi wae. Bareng kowe ketela wani mati. Nggonmu muja semedi teki ing Gunung Merbabu iki ora mung lahir ning tetela tandesing batin tandha kowe wani 35 dina. Inggih. Ki aku Mila ingkang kula wonten sak pucaking Hardi Koki menika pancen sampun kula Merbabu iki. Klentu merkoki nyok. Jaga Kendhil. Inggih. Para dewa wis padha menggalih panyuwun kita. Dados sampun dipun rapataken to. Inggih. Saderengipun. Merga ngene, Inggih. sakwise kita tinitahake ana ing alam padang nganti cacat rupa kita memper kendhil sawetara taun malah wis pirang-pirang taun. Nganti seprene tela kita tetep bisa nampa cacat kita kanthi ati kang ning ingkang pasrah. Inggih badhe matur kedap. Piye? Sedaya bab ingkang dumawah dhateng pribadi kula. Iya. Dados Priye? menapa kemawon ingkang sampun kelajeng dipun pacak dhateng awak kula. Kilap awon, kilap sae. Iya. Kula sakdermi nglampahi menika ingkang macakaken ingkang waos. Iku Kula pitados sing dadekake renaning penggaling para dewa. Ewadene cacat kita ora dadi pepalang. Boten. Tetep panjangka kita. Tetep kula nggih. Iya. Saiki kita duwe kegayuhan bakal nyuwun bojo sing becik. Ngono. Ha iki saka kersaning para dewa diparengake. Nanging kanggo njaga amrih mengko. Bojo kita iku putrane Sang Prabu iku tetep tresna tenan. Kita mboyakena rupa tetep ala kaya mengkono. Bakal ulun dandani awak kita iku. Lajeng rampungipun pinten dina. Sebab pembangunan menika mboten saged sadeg sanyet
yen para dewa ya ulun iki klebu ulun iki yen ngersakake sak kedhep netra bisa. Nah, Oh, iya. iki sanget pinuwun kula dene saged cepet. Tak ngono. Kendil iki ning sing baku kita mantep temenan. Ya. Nanging kang adi kula badhe dipun damel sae. Nih, Aduh. Bonji ngaten kemawon ya. lho, Sebab mangke menawi sae sanget anggen kula badhe ndasaraken menika lajeng wonten papan pundi mangke malah kathah tiyang stri ingkang sami ngetutaken panganggenipun nedani menika ya. wah, ulun ora nyono kaki. Inggih. Menawa senajan kita iku katone ala ning kok ya pikir kita mimpir. Lire arep tak paringi rupa becik kok kita wis ngerti bot repote wong duwe rupa apik, Mila Ya, kula kaya ingkang ngono. abdi kula menika minuwun dhateng panjenenganipun para dewa. Nyuwun sisian menika namung kangge syarat gesang. Ketingalipun menika lajeng saged Ya, pepak. wis ngono. Ayo. Mundak mengko diberi Kula sapa-sapa. dherekaken. Ayo. Kene kok Delik kene, ulun tandani ya. dadani delik. Iki ana blumbang Joko. Inggih. Milo. Waduh. Sinten menika ya? Oh, Menika cahya kula. Dados menika potret kula. Aduh. Eyang. Pantes sanget penyanipun kula pepundi saklaminipun gesang. Dene saged maringi reremen kula rerupan ingkang endahing warni. mundak kesuwen yo. Inggih. Ra calon bojo kita Inggih iku pun kesah. Inggih kados. duwe cangkriman. Inggih. Kita rak durung bisa mbatang mengko yen Iki durung. mila dereng saweg paitan bagus ya. Iki ulun duwe layang Inggih. nawala. Inggih. Layang iki mengko wenehno calon bojo. Oh, inggih. Iki isine pambatang. Oh, Pambatang inggih. gitu. Inggih, inggih. Wis ngono. Ulun makayangan. Ya. Weh, nyono tenan. Sapa kae sing medhun saka kere-kere kae kok? Basan, Malah ana wong saka dhuwur. basan bagus kok. Raiku kok enting. Mas, sampun teriku, Mas. Kok ilang dangkale apa ya? Kok kaya enting. Aduh, mati aku. Mas, ampun teriku, riku sengge nenepi anak kula, Mas. Ampun teriku. Kowe pangling to? Mas, ampun teriku saestu. Niku anak kula teriku. Kowe pangling apa kepiye to, Mbok? Kula Pas dereng padakno aku sapa? kula dereng nate tepang kok, Den. Aduh, Yung, kok kaya kono ta ya? Sinten, Den? Ora pangling suarane rak yo. Pangling telapukan iki. Ribet leh ku nampa ki. Ora usah ribet riben ya kena. Kowe rasa bingung, Mbok. Wis padakno. Aku sapa? Nek swantene niku semungguh mboten nganggo. Niku anak kula niku kok sakniki tambah nganggo. Kuwi sigekan. Oh. Monggo gendeng ater-ater. Oh, ngoten to. Niku kados swantene anak kula ning onder dile niku njur mboten kados ngoten niku. Iki onder lama. Mbok, Kok saniki kok sae napa? aku ki tontonan sing waspada, matno sing temenan to ya, Mbok. Aja malah-malah nambah ibu nekrasane ngatiku, Mbok. Kowe rumangsa kepiye to ngangetke aku ki kepiye? Aku ki titiken aku sapa, kacake sapa, arep ngopo? Nek anak kula niku wujude ming kados kendhil, swantene persis sampeyan niku, Den. Iya. Ning nek sakniki niku deden niku Kowe wis deden. ora usah basa mundak kualat sing dadi rasane ngatiku. Aja basa, Mbok.
Samangke sapa Aku ya iki anakmu Kendil, Mbok. Kowe Kendil. Katrimane leku nuwun nganti bisa kaya ngene. Aku Apa ora luwih seneng kok nangis meneh. weruh kowe iki kelingan bapakmu aku. Biyen bapak wujude ya kaya aku, Mbok. Ya nek ngono apa kowe tak pek kowe meneh. Lah wong kandhane aku ki Kendil kok malah gagas bapak. Kelingan sing tertinggal kok iso kowe malik rupa sing kaya ngono piye le? Wah, sakjroné diwalik kuwi wah. Orang le kowe Pecute ra jamak. tak kandhani ya Ya, le. kandhanono Aku ki mengarep nungsung warta tak enteni nganti 35 dina. Ya, Aku ora mulih tetep nunggoni kowe nang ngereng-ngereng kene. aku matur nuwun marang sira, Bapak. Kok bapa Aku kepengin nang kraton mau kae. Oh iya. Mempet telemon. Kaya piyayi. Aku matur nuwun tenan karo kowe Yung, ngewangi-wangi anggonku nuwun sing Bathara ingkang linuwih ya Yung ya. Jur piye Gandeng iki aku kedadiane? wis leksanan apa sing dadi kekarep aku lan kowe mestine bungah Yung. Iya ning le ngomong kok aja karo mendelik-mendelik ngono to. Lah wong angere ngomong ki manike kengen blek brono e. Iki ngene Yung. Piye? Aku diwenehi ya kuwi sing nggo batang kersaning kesumaning ayu Kantil Sari. Nek ngono kowe wis iso le. Ayo, mumpung urung telat mengko. Apa iki wis tekan wancine to? Ai, kangsane tak 40 dina le. Iki wis 35 dina lho le. Ayo, kan ora samulih terus jujuk kraton ya le ya. Iki kali 5 dina ya. Ayo, dikebatake wae le. Ya. Wes yo. Yen wong Candranegara. Kula sing Semono ana wong nyagu kang bakal mbacang cangkrimani putraku Kantil Sari. dari Ning lak ya wis tekan titi wancine dina saiki to. nggih jangkepipun kawan dosa dinten mila kantun dinten menika. Ya Kantil Sari. Kula Rama. Aku mesthekake menawa panglamare Mbok Nijaka Kendhil kae ora bakal bisa lakon batang cangkrimamu. Mulane aku bakal utusan marang Candranegara supaya goleki wong mbok rondo dadapan iki supaya dadi pangewan-ewan ning kraton Purwacarita. Wonten dalam 1000 Rama mbok inggih sampun kesesa dawuh ngaten menika. Kedahipun rakyat dipun srantos langkung rumiyin menawi sampun sawetawis wekdal mboten sowan ngaten Yesu monggo Rama. Ya aku tak ngeranti sak untara iki. Kula ingkang sowan
Candranegara. Kula Iki rak mbok rondo dadapan kae. nggih ning wonten lem-leman numpak kuda menika. Kok tadi bagus temen. Nom-nom mancing dikanthi dening mbok rondo iki mbok kok takoni Candranegara. Dari Canonoman ki sapa to, Menika anak kula. Heh? Anak kula. Loro apa anakmu? Tunggal Sapa? Joko Kendil. Loh. Ya kuwi. Nggih menika sak sampunipun nyagai lajeng piyambakipun masuk budi. Elok tenan. Aneh. Ya. Aneh. Tak atur niki. Sinuwun. Candranegara kepiye? Menika mbok rondo ingkang nyagai batang cangkrimanipun putra dalem. Mangga menika kalian nem-neman menika aturipun mbok rondo iya menika pun Joko Kendil. Lho. Joko Kendil. Nggih. Kok dadi bagus temen wujude? Nggih. Wah, lah kaya aku gek enom iki Joko Kendil iki. Lah, Apa ya tata kaya ngono ngersane ngratu. kowe iki aja ngempet. Aku teles kabeh ngono. Lah mau ngempet ki marep rono ngono lho. Sebab ngono to yo. Piye? Kan sinuwun dhewe iki ya kaya sajak mlutu. Lah wong ana wong bagus kok malah dicari iki bagus aku mbiyen. Mbiyen sing weruh ya wong biyen kok sebut. Joko Kendil. Wonten ingkang dawuh sinuwun, Aku nguwun marang kowe saiki bisa wujudan bagus satriya kaya ngono pindha Jawata kang ijo wantah kowe. mila leres kula ingkang ngadi Kendil saking adrenge ngemanah kula badhe kayuyun putra dalem sinuwun mesu brata wonten ing sakninggilipun Redi wonten ing Redi Raja wonten ing Redi Merapi wonten ing Redi Merkoki wonten ing Redi Merbabu Iya iya. Wong babu kok koki piye kowe iki? wonten Redi Penjongos angsal berkaing dewa ingkang ngabdi kula lajeng angsal rerupen ingkang kados ngaten sinuwun. Apa yen ngono bakal kok bacotake nggonmu arep batang cangkrimane putraku Nini Kantil Sari. Menika ngaten sinuwun, Kendil iya. adrenge ngemanah kula menawi pancen ingkang putra menika boten purun lan sinuwun boten maringaken. Pumpung ngopi kula sae menika mbok bilih medal kemawon kangge rayaan sinuwun. Sing metu kanggo rayaan sapa? Sandangan kula. Iki pokokipun badhe kula lajengaken gegayuhanipun ingkang adik kula utawi ingkang putra sinuwun. Ya prayogakno dhisik Kendil. Lajeng rikana patihna dalemipun pundi? Ayo ning kepatihan Ora clemongan lho Le. Lho kok le kerem temen gene bendina madang barang nang kene. Ramboten nate wangsul temen. Kowe aja wani karo Mboten ngaten Cipatih sinuwun. Candranegara. Pendak ingkang ngadi sowan menika kok mesti nang kene iki janjane ndek omah apa ora to? Kok mirsangune kok menteken karo klasa cilik. Ya wis aja kok wangsuli iki Patih. Upami kula menika mangsuli nggih namung suku ingkang kangge mangsuli. Oh, dados rumiyin sinau main bal. Kowe Kantil aja Sari. dibacot-bacotke to Le. Dawuh dalem Rama. Mustikaning jagat. Inji. Upama Rama kepareng mundhut supaya dijabel wae cangkrimamu ning saiki Kendil wis dadi bagus kaya ngene. Ketujuh prana temen. Rama kok lajeng Menika ngendika dereng ngaten. tasikan. Iya ya menengo dhisik tak kok ndangu putraku. Nanging sinaosa pasuryanipun iki piye to kuwi kok jurtasian barang Rene Tupeh, oleh pasuryane entah wae jurumuk banget ngono. Menika Rama, menika rak ngegungaken pasuryanto menika mongko rak inggih dereng kantenan saged batang cangkriman kula Rama. Mulane ngono wae saiki tantingen
Piye anggone bakal batang marang cangkrimanmu Kantil Sari? Kendil, sing maune ala saiki apik. Inggih, wonten ingkang dawuh kesumaninganmu. Duh, oleh kandhan dialus-aluske mbok ya lumrah kaya adate kae. Janji ora bisa keris ki bles. Nah, kono dihukum seneng. Nguling-nguling ngendi. Kowe aja banget. Boten nek ora ngono, Mbok. Biyen awake dhewe gendene ya kaya dicokot-cokot ae. Nyakar nek iki komplit aku ya gelem wae ta. Lah wong wis kok ngono sirar geget-geget. Malah nang geger keriye. Ora Kendil. Kados pundi Kowe iki kesemane? kok malah ngololo Kipatih. Kowe rak nyelamur to padune kowe ora iso mbatang cangkrimanku. Tenan nek kowe ora iso mbatang ambak Kipatih ketoke ming kaya ngono. Aja takon dosa kowe Kendil. Aduh kesemaning ayu pepunden kula. Dikapakke Kula kok mboten badhe nyulayani menapa ingkang sampun kula aturaken wonten ngersa panjenengan kesemaning. Ya njur saiki buktine ndi? Wis matura. Menapa cekap wonten ngersa panjenengan? Menapa cekap wonten ngersanipun Kang Rama kesemaning ayu? Ya ning ngersaku disekseni Kanjeng Rama, piye to? Coba Yung, Apa? ndak kira engko ndak aku ndarani ming etok-etok ora iso bantang. Catetan-catetan sing tak wenehake kowe, wong tuwa sing cetha iso omong coba yo. Ya. Kesuwa Dewi, waduh pepunden kula. Iya piye Mbok Rondo? Menika badhe ngaturaken nawala ingkang dipun serat dening anak kula Joko Kendil minangka kangge pembatanging cangkriman penyandalem. Oh iya. Monggo kula aturi maos supados gamblang. Oh iya. Iki nawala iki isine pambatange Kendil bab cangkrimanku kuwi ngono. Ning sampun pun gegujeng menika seratanipun tiyang dusun. Ora apa-apa lah wong ya apik ngono kok. Nyolong petek ngono kowe. Nggih, clemer. Tak wacane ya Kendil. Monggo. Sing Angel sepisan. kuwi le gawe kal sikile kejembareng. Wonten ingkang klentus tunggal. Ganti to? Kok mateni ngenep. Kok dadi kok mateni. Ajeng nulis nginep. Kok mateni Kowe iki kok ngenep. wis tak wacane ya. Sepisan kreta ateges titian utawi palenggahan. Kencana menika emas lambanging barang sae endah. Dene mabur utawi ngambah dirgantara ateges inggil. Dados tegesipun palenggahan sae ingkang ajinipun sak kelangkung inggil. Bab menika boten sanes injih lambanging Sang Prabu piyambak Pratugung Binathara ingkang penuh kawibawan lan kamulyan. Mangreh kawula sedaya. Menika Rama ingkang sepisan. Iya. Inggih ra inggih leres ngaten to Rama? Ora ana kang sisip pambatange. Inggih. Lajeng ingkang angka kalih gamelan Lokananta ingkang munya ing awang-awang tegesipun gamelan ingkang saged mungel piyambak kagunganing para dewa. Menika meralambanging kagunan saha kabudayan wonten ing nagari Purwacarita ingkang kedah sami dipun pepetri dening kawula sedaya. Sedaya menika tetela dening ingkang sinuwun dipun penggalih saestu ngantos kabudayan Purwacarita kasusra ing manca praja. Jagat wasisaning Bathara. Inggih menika leres. Nginjer kaya ngono. Ngarang. Ingkang angka 3 bekatul sak gubuk penceng minungka sing ronasem. Bekatul lambanging kawulalit. Sak gubuk penceng tegesipun ageng sanget. Ronasem menika namanipun sinom. Pralambanging para muda ing Purwacarita. Kok ya pinter iki ya.
begato sak gubuk penceng ingkang dipun wungkus ronasem. Sedaya menika dados pralambang bilih santosaning negari Purwacarita tetela jalaran saking manunggaling kawula kathah sami mangun raharjaning praja ingkang dipun biyantu dening para muda. Inggih leres menika Rama dene inggih ingkang angka sekawan inggih ingkang pungkasan atining tengu kang gedene sak wungkal tegesipun ati tengu menika alit dados gambaraning manahing kawula daleming Purwacarita. Sak wungkal tegesipun ageng dados ati tengu gedene sak wungkal menika pralambanging manahipun kawula dalem sedaya. Nggih to Rama, lak ngaten. Menika batanganipun lakone Pralambanging kawula sedaya ingkang sami kraos bingah saha mongkok amargi sami kraos gesang bejo mapan ing bumi Purwacarita. Negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi kasusra ing manca praja amargi ingkang asta pusaraning praja sinuyudan kawula. Inggih leres menika Rama pambatanging kendhil menika Rama. Yo Nini kowe kudu dhaup karo Joko Kendhil ing dina iki. Inggih tempo Candranegara kula biyawarakna marang kabeh kawula ing Purwacarita. Aku bakal mantu geden-gedenan. Sendika dawuh dalem. Joko Kendhil ayo ndak kanthi manjing ning kraton. dawuh dalem sinuwun. Aja kesusu ayo Le, bebarengan tak gandeng. Iya. Gusti kang laraning tias mami lamun lagya kataman asmara lircinae jejan linali tansah emot lam-laming tias mung sira yayi luluh kang lesing nala linglung saya ruput saka ing panjangka labet sira tega angun cati janji lampus diri sumpah Kakang Joko Kudus. Adi Roro Kemuning, kowe to iki mau? Iya, Kakang. Gini, Adi cak lawan pun Kakang. Wiwit mau aku ana nanging aku ora sebowo. Awit Kakang Kudus sisih rengeng-rengeng. Yen tak rungokke swaramu galik-galik, wah kepenak banget, Kakang. Apa iya? Nang Adi, wiwit sore uga aku wis ana ing papan kene, uga ngenteni kowe. Yo gini lagi saiki kowe teko Adi. Kakang aja maido to. Awit aku isih kudu nglena wong tuaku. Iki mau bapak lan sibu nembe sare. Mula aku njorene Kakang Kudus. Nang Adi Roro Kemuning, jane kowe iki tresna apa ora to marang aku? Kok isih takon, apa kurang percaya lho marang katresnanku? Adi, aku ngerti
yen kowe tresna marang aku. Nanging gini ya, rasane atiku isih kurang trima. Yen aku pinuju ketemu kowe, aku isih kepengin takon. Adi, apa kowe tresna marang aku? Banjur aku isih kepengin krungu wangsulanmu. Oh, Kakang. Aku tresna marang kowe. Ya kaya ngono ki mau, wangsulan sing tak enteni Adi. Kene wis ngerti. Apa aku isih kudu wangsulan? Wong aku ki takon, wong takon kuwi adile diwangsuli jan. Oh, ngono to. Iya, tak wangsuli, Kakang. Aku Kang Satya kepenak suara kowe. Apa iya? Aku mongso marem sakwise krungu prastiamu marang aku, Adi. Nanging Kakang Kudus, apa ya mung cukup kaya ngene sesambungane awake dhewe? Saben-saben aku ketemu karo sampeyan, mesti kanthi laku dedemitan. Banjur karepmu? Apa ora prayoga Kakang Kudus? Ndang lamar aku nang ngarepe wong tuaku, Kakang. Kuwi to mesti, Adi. Aku mesti bakal ngamar kowe marang wong tuamu. Besok ngenteni apa? Awit ngerti ya, Kakang. Satemene aku iki wis mbobot. Mbobot? Tinimbang mengko selak kedisikan konangan, aku mesti diajar wong tuaku, Kakang. Yo, Yayi. Prayogane bab iki ora perlu kesusu. Sing wigati, mbuh sesuk, mbuh mben, aku mesti teko ning omahmu nglamar kowe, Adi. Tenan yo, Kakang, aja nganti sampean blenjani janji ya. Percaya marang kandhaku. Nang Adi, sarene iki wancine wis lingsir. Prayogane cukup semene dhisik anggon kita sapa temon. Prayogane aku tak nyuwun pamit lan sesuk ketemu meneh ing papan kene. Tenan yo, tak enteni nang kene yo, Kakang. Kaya ngono, wis yo, aku nyuwun pamit. Iya, iya. Kemuning. Mun ya. Saben-saben kowe tak takoni Kemuning. Kowe mesti nangis. Aku iki ora butuh tangismu, Kemuning. Aku iki butuh wangsulanmu. Coba pisan meneh aku takon. Lho yen kowe kedadian meteng sing kaya ngono kuwi, sapa sing dadi lantarane Kemuning kowe blokoma, Bapak, menapa ingkang kula aturaken? Awit kula mboten ate sesambetan kalian priya, Bapak. Kok isih kundi? Kok mboten ate sambetan karo priya kepriye? Endi ana jamake wong wadon ngandhut tanpa lantaran? Ora ana. Kemuning. Aja kowe bebodho marang wong tuamu iki. Ngaku. Ngaku ora? Oh, tak kau. Waduh mati aku. Kyai kula aturi nyabar. Yen
Kyai. Nyai. Inggih. Kene aku nemoni parandang sing kaya ngene. Saya tuwa kok saya kaya ngene aku iki. Coba tak pikir. Lho yen anakmu kuwi anakku. Aku iki monco kakine wong kembang lampir kene. Inggih. Jadi saiki urung duwe bojo dheweke wis ngandhut. Apa ora bakal gorek-orek jenengku? Inggih, kula mboten maiben dhateng penggali panjenengan, Ah, Kyai. iya. Nanging menapa namung cekap ingkang putra menika badhe panjenengan ajar. Mboten, panjenengan kedah ingkang sabar, kedah ingkang sareh, wonten kedadosan ingkang kados mekaten, Kyai. Wong sabar kuwi ana watese. Yen aku kereng ki sebabe yen bab iki ngenti konangan kepiye. Jan iki bab ngandhut. Inggih. Wetenge anakmu kuwi saya suwe ora saya cilik nanging saya gedhe. Lho yen kuwi ya wadi iki njoleh ku nyeleh raiku iki nang ndi? Nah, saya malih kang putra menika sampun akhir dewasa. Dados boten terpipun menawi panjenengan menika badhe ngajar. Lah menawi kang putra menika tasih alit, monggo menawi badhe panjenengan ajar, Kyai. Ya, nanging kemuning. Saben dina kowe diluwentah dening ibumu. Besok dadi wanita sing utama. Jebul tumih boko sok balik kowe kemuning. Ya. Ya tak menehi nah. Tak weni nah sewengi iki ya. Sesuk-esuk barengi metek ing srengenge kowe ora mbares priya sapa sing dadi lantaran iku enggar bini aja takon dosamu. Tak ajar kowe. Minggato kowe kene. Ilang ndok siji ora apa-apa. Mana? Jejeg beli. Nah. Nyai. Yen ana kedadian kaya ngene iki sing tak tutup njur sapa? Inggih, Kyai. Tanggulawan kae anak kuwi gumantung marang ibune. Lho yen ora kaya ngene sing tak tutup ya ming kowe, Nyai. Inggih nanging menapa inggih wonten. Tiang sepuh menika kula wentah dhateng putra. Nalisir saking angger-ugering kaleresan menika mboten badhe kelampan. Ya. Inggih namung kang kula suwun nggih Kyai, gandeng panjenengan menika sampun dados tiyang sepuh. Kersa panjenengan menika ingkang sabar, ingkang sareh Kyai. Anu ya Le Magasari. Nggih. Wis semono kae kuwi lho. Nggih. Tak wadekno kabeh wis ngerti, ya. Ning aku njaluk tulung marang kowe kabeh, ya. Kahanane kemuning sing kaya ngono kuwi, kowe melu wae nalisir. Sopo priya ing dadi lantarane dhewek ing garpine? Iya. Ayo kono. Padha sing kono. Nggih, bareng. Nyai. Inggih, Kyai. Bengi iki cedak ana anakmu, ya. Kandhane ana becik. Mongso bodho marang kowe. Mamrih anakmu gelem ngaku, ya. Inggih kula ingkang badhe ngreripih, Kyai. Iya. Kowe tak goleki wis pirang-pirang dina nanging ora bisa ketemu. Jar kowe saiki ana ngendi Kakang Kudus? Monggo ngendikaning Bapak. Yen tak kurang aku sapa satemening sing dadi lantaran aku mbobot. Aku katundung saka ngomah. Aku lak kewirangan Kakang Kudus. Yo kene kowe ra tanggung jawab. Konono yen to satemene sing tak kandhut wijimu Kakang Kudus. Loh. Aduh mati aku. Hutan. Aduh. Kowe iki ana satengah ngalas. Wah, aku tak ngiyup ana ngisaring wit kene wae. Cuma kaya ngene.
Apa kados pundi kula? Aduh, gek sapa sing nulungi aku? Ibu, kula sampun boten kiyat. Kakang Selandrio, udan teko sungi muput catik nganggo angin bledek ngampar-ampar ya Kang. Wah yo iki dalane nirakanan wani. Wit-wit padha rubuh. Manuke terus ora ana babar pisane. Lewat tanpa ana manuk kae jejog iki piye iki? Nengah sithik piye? Nengah sithik. Ayo Jan sasakon ayo. Ya. Dalane rusak, jemek. Lunyu hati-hati. Lah iya, kesisip sembring lemu pelaku segur ning jurang jerone semono kuwi kowe. Mbok yo engko karo nyambi mlaku saya suwi saya padang, aris penter engko bakal ketok manuke. Iya iya. Wih. Lunyu tenan ya Kang ya. Lunyu. Alon-alon. Dadi alon-alon. Nah. Ning manuk siji ora ana katon ana nyuwara-nyuwara manuk. Eno ae. Kowe manuk terkuku wae. Terkuku apa dudu? Bae lho. Bae. Kowe krungu apa, Kang? Kang, lho. Krungu apa kowe? Suara bayi. Lah iya. Bayi. Suara suarane kono ki arek-arek, Kang. Duwe ku suara kono. Ayo nyedak yuk. Nyedak yuk. Nyedak yuk. Lho lha iki apa? Lho. Lah kono bayi yang ngene piye iki? Kang. Aduh, Kang. Kang, sarana bayi kuwi iki lho. Ana jisiming menungso. Pebrukan wit semene gedene Kang iki lho. Waduh. Adi Sinandri. Kakang. Iki kira-kira wae. Mubengi wong wadon iku danan. Ya. Kan wong wadon iki weteng. Ayo merga ana angin barat bledek magunturan. Wite rungkat nibane wong wadon kuwi. Ya. Jet nganti nglairake bayi. Di bayi anake kuwi ngene lho. Lah ya dukune wit kuwi ngono lho. Ning Kang, mbok nggo apa bayi kok gendong kok utut-utut kaya ngono kuwi. Digawa diopeni. Alah kowe iki jeneng legan golek momongan. Piye to kowe iki? Lha terus dikapake kuwi. Ayo diopeni. Lah ngopeni piye? Upama nusu apa kowe iso nusoni karo bayi kuwi? Ayo digolake wong wedok sing agek duwe anak cilik kono to. Hah, iki jenenge wong kakean gawe iki ya kowe kuwi. Lho, yen kowe lan aku ora ngopeni iki, teges aku lan kowe ora duwe rasa kamanungsan. Sing teges wong duwe rasa kamanungsan kuwi, uwal kuwi sapa wae. Yen ku wujuding jan mau manungsa, ayo kita tulungi sak-isa-isane. Nek padha-padha ngrembug kamanungsan mbok sing mati kuwi sisan disampurnakno, dikubur apa piye? Lah iya ngono ya sampe. Ayo, ngene. Ayo. Kowe ngangkat to kowe kayune kuwi. Bayi tak ceklane dhisik. Yo. Ya aku kayune. Aku kayune. Wite. Ya, saya. Sok sikile Kang, sikile Kang. Lah, ari tangane Kang. Ya sikile. Iki lho wis. Nah, wis. Ayo. Goleki papan sing sepi, sing kira-kira ora konangan wong, ngono ya. Iya, ya Kang. Bocah iki ayo dibudidaya kuwi mamre slamete. Ngono ya, ayo Kakang. Ayo. Duh Kiai, kula kintun layoning sekar. Kaireng apa puji, mugi-mugi kapura dosa kalepatan sampean. Lan kaparingana panggenan ingkang sakmesthenipun. Cumbuh kalian agenging darmanipun nalika gesang. Mugi-mugi kemawon ingkang dipun tilar
kaparingana seger kewarasan. Nyai. Sapa? Nyai Rondo Taru. Sapa undang-undang aku? Aku Danyang sing baulsa kuburan kini. Ije. Kiai Danyang. Iya. Nanging aku ora bakal maiko marang kuwi. Tekaku mrene welas marang kuwi. Kowe aja mung tansah nyusahi patine bojomu. Njur awan bengi ming ana ing satedhake kijinge. Lho, kowe tak wenehi panglipur. Wujude bayi kang temumpang ana ing kijinge bojomu. Lan bayi kuwi jenenge Kidang Telangkas. Ana open ana dibecik. Besok yen gedhe kena kanggo sinditan uripmu. Lan sacedhake bayi ana tulup, gedhe ning bocah, tulup enehno karben kanggo sifat kandel ya. Kados ngaten ngestakaken dawuh Yo, Kiai. wis ming samono kandhaku ya. Inggih Kiai. Tenan. Pangandikane Kiai Danyang mau ora ngapusi aku. Aduh, kene-kene ngger Kidang Telangkas. Kowe tak openi. Lan tulup iki besok kena mbok nggo dolanan yen kowe wis gedhe. Ayo ngger, kowe saiki tak gawa bali. Hele sarana jagela. Kilele aku oleh anak le. Guyu latake ana apa? Piye to Kang Lek ora guyu? Suaramu jan pas kaya Danyang tenan Kang. Nyek. Leh kung menteni ning ngisor wit ndep bis kowe ora ndang-ndang rampung wemute okerang. Wirekodaya. Ning upamen aku kelakon dadi Danyang, yo ngendi omahku? Mekayangan sanggon ora duwe paran, ora duwe papan. Iya. Ning nyatane saiki bayi wis diopeni dening Nyai Rondo Tarup. Muga-muga bisa gedhe sok ana kanggo rewangi Mbok Rondo Tarup. Ya wis yo nyambut bae yo. Lah lek golek manuk ku ora ngoleh jane. Ora yo rono. Ayo masak tengah ya. Ya. Kursine kuwi tokoke kene kok ah. Boyokku keju. Oleh ora pantes. Wong kowe iki tokoke kursi nggon kono. Kayak ngopo? Apik banget iki. Iki manuk sing oleh keri iki kok ya. Kursine iki dokoke tengah ya aja dokoke nggon tengah dalan ngono nek ana tamu ngisin-isin kene. Perlu didol pisang ae. Kowe ya didol. Sing ora pegel, kowe iki biyen kleru tenan. Iya apa? Urip ning desa. Melu rondo jajale to gagasan. Ngapa? Mangan ora kopen. Mangan kok ora kopen kepiye? Lah piye wae kopen esuk-esuk sarapane sego jagung.
Iya. Awan sego jagung. Mesti wae ta. Sore mangane sego jagung. Aja gumantung beras. Sawangen to, ra iku lho. Suwi-suwi kaya dara iki jajale. Apa? Kaya dara ngene lho. Lho ki lak kamen dara tok. Ah, coba aku ki saiki coba. Gini apa ya, ayo. Esuk. Wis jangan bayung di Bogor. Desa njaluk apa witekne? Awan bayung meneh di Krawu. Kudu nrimo to. Sore ya sih tetep krawon kok. Lah iya. Aning tontonan ra iku. Kaya apa? Wis ora kaya cempe. Oh, amung ora digagas. Oh, aku riyen gagas sih iya ki nganti. Wah, bingung. Kok bingung piye? Sewengi ra iso turu. Sebabe? Yo sijine gagas Mbak Ayu suwe dadi rondo. Hah? Iki njur krungu swara sing ora-ora. Krungu swara apa kowe kok? Lah mambengi kowe ora krungu to? Ya. Wah, anak kucing. Kucing ngapa? Omong-omongan karo bojone. Apa? Omong-omongan karo bojone. Oh, jarane ki edan kok. Diomongi kok. Terus omong-omongan karo bojone. Omong-omongan karo bojone nganggo bahasa Indonesia. Apa? Bahasa Indonesia. Bocah ki edan kok. Loh. Kucing kuwi ora iso ya bahasa. Iso, buktine. Buktine kepiye? Sing lanang ki celuk-celuk. Hah? Sinio. Hah? Sing wedok mangsuli. Dak mau. Loh, putrane kucing lho kok ya wis melu-melu. Putra ki mung duwe uwang ya, kucing ki. Lah nek kucing apa? Ya anake ngono wae kaya. Anake iya. Sinio, dak mau. Sinio, dak mau. Oh, edan. Ya omongi aku krungu dhewe kok kuwi ya. Kowe ora mau. Piye? Sire ki mung mau. Kucinge apa kowe? Tak. Ya dudu kaya. Kowe iki tak kandhani kok malah ngomong. Nek dipikir kuwi apa? Ora mung kucing tok. Apa jajan? Lah kuwi kucinge Kang Yani kuwi. Heeh, gini ya. Bojone Yusi Yukris kuwi. Kuwi isane kuwi malah basa coba. Basa piye? Lah kuwi dong mangan iwak to. Dituthuk nggon tempong iki kena. Maka plok iki ora muni apa-apa ming muni. Piye? Kengeng. Lho basa melan. Kuwi ora basa. Apa? Unine pancene kaing. Asune iki kowe apa kono? Coba. Ha, kowe ora ngerti. Sing dadi rasaku ki ngene lho, Jo. Aku sewengi ora bisa turu ki mergo mikirke siyu kuwi. Sewengi muput ra mulih to kuwi. Lah iya, kathik ya rondo pisan. Lah ya aku ki samar nek ana tabrak lari kuwi lho. Ayo. Hah? Yo. Yo ngono kuwi. Jalan aja gelem. Nggih, yo. Aku sing teko le. Aduh, enggak riki. Waduh. Mbak. Lho, yo. Niki. Lho, yo gini to. Nah niki sing sampean gendong niki sinten? Anakku. Aya. Iki aja-aja yu ki nyolong lho, Jo ki. Hah? Simpenan. Kok sembrono? Duwe simpenan apa? Iki anakku. Lah iya, kira-kira nang omah isin. Ora, Jo. Kuwi kira-kira asile tabrak lari. Apa kowe iki kok tabrak lari? Tabrak lari ki anggere pun kenal yuk meteng tinggal lunga ngoten niku. Jo sembrono. Aku ki wis tuwa. Lah niki nyatane sampean gendong kok. Aja ndakwa sing ora-ora kowe. Lho kok saged? Rene tak kandhani. Nggih, pripun yu? Nggih. Mulane aku mau bengi. Sikil sampean niki kok medak kok. Nggih, pripun yu? Aku mau bengi sewengi lek ra bali to. Nggih, kula niku dadi pikiran lho yu. Nggih. Terus aku kuwi ning sareane Kyaine Tarup. Saestu ngoten apa? Tenan. Nggih, lajeng. Jur ing kono kuwi aku ditekani Kiai Danyang. Lajeng pripun? Aku ora oleh susah hatiku le. Jur aku diwenehi bebungah jabang bayi iki. Jenenge Kidang Telangkas. Sik niki. Heeh. Lah sing sampean dawa niki napa iki? Iki tulup. Besok yen wis gedhe kena dienggo dolanan Kidang Telangkas iki. Nggih nyatane teng gunung nggih. Niki sing apik nggih dislameti barang niki. Yo kudu kaya ngono le. Ben percaya nek iki anakku dhewe. Nggih. Nek ngoten kula tak golek kayu nek. Heeh, ayo le yen kaya ngono. Ha ngono kancane tak kandhani. Padha diopeni sing apik. Wis sing ngiseni banyune. Iya wis to. Entonge bakno, nggih. Heeh, aja udur-uduran watane nyambut gawe sing padha rukun. Openi bocah dadi bocah sing apik. Separo perlu diomongi nggih ya. Iya, perlu banget. Wis mantep aku. Kene-kene. Saya bagus.
Nyono babar pisan yen to sendang widodaren kini ana putri ayu-ayu pitu cacahe. Iya kembang iki lho tekan ki lho awak samekar iki aku pilih Keberangan lagi. Aku dingengai siji to. Yen ngono tak jubuke siji sandangan kowe mangsa werwa. Kyai Nawangwulan, Kang Mbok, iki rak wis awan to. Prayogane Ayu Kundur Makayangan mengko selak kadukanan Rama Pikulun ya. Kontur? Heeh. Sik tak golekane sandang aku dhisik ya. Heeh. Ayo ayo ganti busana dhisik ya Kang Mbok ya. Lah. Kenapa? Sandang aku mau tak doko ana kene. Nanging kok ora ana to Kang Mbok? Mengko kok kleru karo panjenengan. Ora, iki kagung aku ana kene kok. Aduh nanging Kang Mbok, ayo coba wangono goleki dhisik Kang Mbok. Ayo tak ewangi nyanyi lawan. Ora iki lho diajeng nang nggon sisih kene iki ngisame kembang iki diajeng. Ora kok mau tak doko ana dhuwur watu kene kok. Lah genah ya ora ana ngene lho. Kali leh mendeleh mau. Ora ning kene mau. Aduh. Piye to ya? Kok ora ana to Kang Mbok? Yen ora ana aku apa bisa bali yen kaya ngene iki Kang Mbok. Aduh, jane kabeh para kadang ora kurang-kurang nggone ngrewangi goleki. Nyatane ora ketemu. Yayi Nawangwulan. Iki wis sore. Prayogane enggal kondur. Ayo, aku ora wani kondur. Busanaku ilang Kang Mbok, mulon tenan luwih dhisik ya Kang. Lah kok ora ngenteni ya selak ditinggal. Ayo bapaknya kamu aku bakal kondur aja. Kok tinggal aku Kang Mbok. Tenan aku Kang Mbok. Kang Mbok. Ya kene mentara ninggal aku Kang Mbok. Ijin aku ning bapak kene Kang
aku ora ketemu. Apa iya selawase aku ana sendang kene? Duh pikulun. Mugi patuko paring pitedah. Dateng pundi busana kula? Kamangka aku tanpa awur-awur. Yen to mengkono jalma menungso liwat kene. Bakal kewirangan aku. Yen kaya ngono aku bakal ngetekake sayembara. Marang sapa kang bisa nulungi aku lan nambal kawiranganku iki. Yen to wanita ndak aku sedulur Sinarawati, nanging yen priya bakal ndak switani. Bedukin drandang panase sumelet, mentah segere yen aku adus ning sendang widodaren. Lah. Kok sampean mriki niki ajeng teng napa? Adus. Kok adus teng mriki? Golek nggon liyane ngrika. Nggon liyane banyune budhek. Sampean niku kula dereng rampung kok. Ayo ta mentasno. Kula mboten saged mentas. Lah ngopo? Sandangan kula ical. Nek ilang ya digoleki rak ngono. Pun kula goleki ning boten iso ketemu. Nek ngono kowe ora nganggo awur-awur babar pisan kuwi. Boten. Bocah wadon tak tulungi ya. Sampeyan ajeng nulungi kula. Iya tak wenehi jaritku. Wong jarit sampeyan niku ming siji kok disukake kula. Ayo sing dadi rak carane. Lah. Jarit kok disuwek ngaten. Sing separo kanggo aku, sing separo gawenen ya. Oh, kangge kula. Nyoh iki lho. Rada ngiwa. Oh, nengen sithik. Nyoh. Nggih niki pun. Ngiwa salah, nengen salah, rewel. Sampeyan niku kok wonten-wonten. Kisana. Sasampunipun sampeyan nulungi kula matur nuwun sanget. Pun nggih kula tak mbacetke laku. Lho, arep nyang endi kowe kuwi ya? Nggih wangsul. Lah kok penak temen. Napa sampeyan nedhi pituwas? Dudu kuwi sing tak karepake. Ngene bocah wadon. Nggih. Tenane aku nulungi marang kowe kuwi mau rak krungu sayembara. Marang sapa sing bisa nambal kewiranganmu? Yen lanang bakal kok switani. Nanging yen wadon bakal kok anggap sedulur Sinarawati. Kamangka sing bisa nulungi ki aku. Nek ngono, kowe kudu dadi bojoku bocah wadon. Sampeyan wau mireng sayembara kula. Krungu. Aduh Kisana. Nggih to. Kula mboten badhe nyulayani dhateng ucap kula piyambak. Menawi ngantos nyulayani, mbok menawi kula badhe nampi bebendu saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mila kula sagah dados bojo sampeyan. Kowe gelem tenan? Saestu. Saebo srengeng atiku bocah wadon yen kowe dadi bojoku. Nggih Kisana. Nanging nuwun sewu nggih. Lajeng asmanipun sinten? Dalemipun saking pundi? Oh iya aku lali. Jenengku Kidang Telangkas, omahku Taruk, katelah Joko Taruk. Nanging anjur kowe kuwi sapa bocah wadon? Kakang Taruk. Mangerti yo. Satemene aku Betari Nawang Wulan saka Kahyangan Salendra Bawana. Nun, widodari. Isa. Waduh, Sang Betari, menawi kados ngaten kula nyuwun pangapunten ing kathah mapan kula dereng mangertosi sinten tenanipun panjenengan. Monggo panjenengan agem jarit kula badhe wangsul Sang Betari. Lho. Kok wangsul kepiye to? Kok malah ngaras padha kaya ngono?
Aja kaya ngono, Kakang Tarub. Aku lak ya calon bojomu, to. Mboten, kula ajrih menawi kesiku Sang Betari. Ora kesiku, Kakang Tarub. Ora kesiku. Ora ngapusi. Aduh, yen kaya ngono Nawang Wulan, saeba swarganing uripku yen aku darbe bojo widodari. Nanging Nawang Wulan, iki wektune wis sore. Ayo kowe dak jak bali ana ing desa Tarub Wulan. Ayo ndak dherekake Kakang Tarub. Ayo Cahayu. Ayo. Jenenge bocah kok eram to ya. Saben dina kuwi lho kok ora tau bali. Budal esuk mulih sore, budal esuk mulih surup. Jenenge aku ki anak mung siji, wis ora ana sing dak toleh-toleh maneh. Nanging Tarub yen lunga kok kaya ngono. Yong. Yong. Le. Tarub. Apa ya? Mentas saka ngendi wae to Le kuwi lho. Aku saka ngalas nganti tekan Sendang Widodaren yo. Aja kaya ngono to Le. Lunga ya lunga. Nanging yen wayahe bali ki ya bali. Ora saben dina bali sore kaya ngene iki aku ki rak ya njur bingung to goleki kowe. Sing gedhe pangapuramu ya yo. Heeh. Lho, Le. Sapa Le kuwi wong ayu nang mburimu kuwi? Monggo tak atur lenggah, mengko biyung tak jarwani. Heeh, delok to Le lah mencorong. Ngene Yung, tenane iki dudu jalma menungso salumrah. Loh. Anjur? Panjenengane kuwi widodari, bebisike Betari Nawang Wulan. Loh, tenan to Le? Iya. Aduh, iki Betari. Menapa saestu panjenengan menika Betari asmanipun Nawang Wulan? Kasinggihan. Aduh, nyen pangapunten nggih Betari kula mboten ngertos. Nanging Ibu, panjenengan boten sisah lenggah ngandhap. Monggo lenggah nyingkirke mawon boten menapa-menapa. Jre mangke kula ndak kesiku. Boten, monggo lenggah nyingkirke mawon. Wis to manuta yo manuta wae. Nanging Tarub, piye Yung? Lah kok iki mau mbok kanthi bali? Ha iki rak ngene. Nalika panjenengan iki mau siram ana ing Sendang Widodaren, busanane kuwi ilang. Njur panjenengan iki mau ngedekake si Giri Sayembara Yung. Iya. Marang sapa sing bisa nambal kwirangane? Yen lanang bakal diswitani, nanging yen wanita iku bakal dianggep sedulur Sinarawedi. Sing nulungi aku Yung, jaritmu kae dak suwek separo, dak aturake ana ngersane, sing separo tak enggo Yung. Kowe sing mitulungi. Iya. Ya wis bene ora dadi apa. Wajibe menungso urip kuwi pancen tulung tinulung. Lah sak banjure apa Betari ya kersa mbok pek bojo? Pancene gelem. Nek panjenengan kurang percaya mbok ya mundhut prisa dhewe. Betari, inggih dawuh Ibu. Menapa panjenengan inggih kedugi nglampahi dados bojonipun anak kula pun Tarub? Awit Tarub menika namung anakipun rondo mboten gadah. Kados ngaten lho griyanipun kemawon. Ibu, panjenengan sampun dawuh kados ngaten. Kula sampun tresna kalian putra panjenengan, Ibu. Syukur-syukur yen kados ngaten, matur sembah nuwun sanget nggih Betari. Inggih. Nanging Tarub, Yung, kartone Betari Nawang Wulan ki kok sayah ngono. Ayo becike ayo le, kono dijak ning mburi wae ya Le. Ayo Nawang Wulan bareng lawan aku. Ayo Pak, monggo Betari. Monggo Ibu. Ngene lho Sik. Apa? Arep ngendi ta kowe kok? Lho, aku tak nyang sawah dhuwur kono lho. Ya kok dhisik ta. Sajake kowe nyang sawah kok ijen ki bojomu ngendi kok? Lho. Lah nyang apa? Aku ora mbok jak. Dijak nyang sawah eman-eman le. Apa? Eman-eman. Eman-eman wong bojomu bungkuk ngono kok eman yo. Bungkuk lak saiki bar manak kaya sunek meteng degek neh. Ning nek wis bar manak ya bungkuk neh. Iya, ning nek meteng ra degek neh. Ayo, marai anakmu ki kliwat. Kok kliwat? Heeh.
kliwat ukuran coba saiki. Heeh. Jajal kaya si Tarup kuwi. Bojone ayu, anake siji. Sing wedok saya mencorot ta suarane. Anu apa pasuryane? Oh, lho yang pancen sadurunge ya pancen yo ayu banget ta. Oh, lah ning saiki rek saya ayu. Di bojoku pancen ayu-ayu. Lah ngapa? Marai diloro watuk. Oh, goblok kok ki. Bojo ayu ngragati. Bojo elek ya ngragati. Oh, malah enak sing rabi elek kuwi. Bisa celemer barang kok. Anu, aku tak nyang sandur kono kok kayune bongkokno ya kanen Bali. Ayo kak kowe dhewe aku sing nggawa ora Bali aku engko kok ya. Oh ya wis nek ngono. Aku tak bali sore ya. Ayo pikulane tinggalan kene kok. Bakone tak gowo bakone. Ya. Saji sesarane pasana. Iki ibu lagi ada. Nawangse ora pareng rewel lho ya. Bapakmu durung bali saka sawah. Kene bubuk kene. Ora pareng rewel. Sing pinter ya ngger ya. Nduk, kepiye to Nawangse kok malah nangis ki? Ibu arep masak kok piye to? Bobok cup. Meneng ya ngger ya. Mimik kene mimik. Piye to kok malah kepiyer ngene anggonmu nangis? Anu bapak apa teles to wong ya ora teles ngene kok. Kene. Bobok ya. Nawang Wulan. Kakang Tarup. Iya. Kok wis bali? Ayo wis awan kowe randang ngirim. Wetengku luwe banget jare. Durung mateng segane. Nanging anakku Nawangsih kepiye Wulan? Ora nate rewel, ning nembe iki mau rewel. Apa iya? Saiki ndi bocah? Iki bobok, pinter banget. Yen ra percaya kono gendongen. Aduh, iya ya Wulan. Coba delengen. Ciluba. Guyang-guyu ya Kakak. Ciluba. Piye to? Ngopo to? Ayo nyang anake aja nyang ibune ngono kuwi. Saka tresnaku marang kowe. Oh iya. Nanging Nawang Wulan coba to delengen. Anakmu ki nek guyu kaya kowe ya Wulan. Ya mesti wae wong anakku kok ya. Ya ora iso iki anakku. Anakku ya. Manak karo sapa ayo? Ayo karo sampean. Ayo kuwi jeneng anake wong loro Nawang Wulan. Ijer, aku nganti lali yen to anake wong loro ya Kakak. Tiwas kebeneran iki mau sampean wis bali. Popoke Nawangsih reget kabeh. Arep tak umbahi menyang kali. Saiki mongen aku tak ngumbahi ya Kakang. Aku durung wisuh Wulan arep lebokke pacul barang jare. Ora susah, mengko selak udan yen ora ndang umbah-umbah. Ya nanging aja suwe-suwe ya Wulan. Ning sadurunge aku budal, aku meling marang sampean Kakang. Aja nganti sampean buka kekepe padang aku. Mung kuwi piwelingmu. Ya bakal tak estokake Nawang Wulan. Wis ya tak budal ya. Tenan lho aja suwe-suwe, mesakno Nawangsih Wulan. Iya Kakang Tarup. Nawangsih, derek bapak nggih. Ibu lagi ngumbahi popok ngene iki. Bocah kok ayune kaya ngene. Ciluba. Iya. Aku njur eling marang welinge Sinawang Wulan. Lho yen to aku iki ora oleh mbukak padangan. Njur ana wewadi apa sajroning dandang kuwi? Pupung Nawang Wulan ora ana. Coba tak bukake kekeping padangan kuwi. Lho. Pari mung sauli. Aneh. Yen sing didang iki mau pari sauli. Ya gene bisa dadi sega njur murakapi wong sak brayat ing talu. Layak. Padatan mangsa paceklik kaya ngene iki lumbung kidul ngomah. Mestine wis entek. Nanging sawising aku derbe bojo Sinawang Wulan,
prasasat pari ning lumbung ora kelong babar pisan. Nawangse. Yen ngono pancen bejo kowe nini. Dene darbe Ibu Widodari sing bisa migunani ana ing desa Tarup kene. Muga-muga nini kowe bisa nulat kelawan pakarting ibumu ya. Kakang? Wulan, kok wis teko? Wis anakmu lak ya ora rewel ta? Ora rewel, nyo ndang jaen awang. Sik, popoke tak pepenane dhisik ya Kakang. Ngono. Ora par nangis lho nggih. Ibu lagi mepe kumbahan nangse. Wis rampung anggonku mepeni Kakang. Nyo anake yen ngono Wulan. Mengko dhisik to. Kae segane wis mateng tak entase dhisik. Njur sampean sarapan pisan Kakang. Oh ngono karepmu. Ya. Loh. Kakang Tarup. Wulan. Apa sampean mau buka kekepe padang aku Kakang? Ora ki. Buka. Ora Wulan. Kakang Tarup. Aja mbok selaki. Yen to sampean mau buka kekeping padang aku Kakang. Nawang Wulan. Bot-bote aku mung kepengin sumurup ana wewadi apa ing sajroning dandang. Kapeksa aku lancang kekeping padangan dak buka Nawang Wulan. Kakang Tarup. Teko culika banget yen tono menungsa sing kepengin ngerteni wewadi ning liyan. Kakang Tarup, mangerti yo. Ya wit saka lancang lan kecuparamu. Kulinane parisa uli dang dadi sego. Murakabi brayat ing Tarup. Nanging Kakang, saiki ora bisa. Pari tetep dadi pari. Yen kurang percaya, delengen Kakang Tarup. Apa iya Wulan? Iya. Loh. Waduh, mati aku Nawang Wulan. Gusti. Bebendu menapa ing rumentah dhateng kula Gusti. Nawang Wulan. Aku luput marang kowe. Ya gene aku mituhu apa sing dadi piwelingmu Wulan. Aku njaluk pangapura ya Nawang Wulan. Wis Kakang Tarup. Mbok menawa iki kabeh wis dikersakake dening Gusti Kang Morbing Jagat. Yen to aku kudu duwe panandang sing kaya ngene. Lan ras usah diketuni. Mapan iki wis kebanjur. Kakang Tarup. Nawang Wulan. Mbok menawa iki aku wis kamanungsan. Lan aku kudu makarya kaya jalma lumrah. Mula saka kuwi aku gawekna pirantine wong nutu lan bubak Kakang. Kaya ngono Nawang Wulan, kowe bakal rekoso awit saka pakartiku. Ibu Wulan, tak turuti. Nyo Nawang sih jaen, aku tak golek piranti kanggo gawe lesung alu sapanunggalan. Kene-kene Nawang sih jak gendonge Kakang. Yen kulinane aku ki ora ngrekoso kaya ngene. Ya wit saka kelancangane lan kecuparane bojoku. Aku banjur rekoso kaya ngene. Yen arep padang kudu nutu dhisik. Nawangse. Aja rewel Tongger. Iki ibu lagi nutu. Mengko yen kowe rewel bae, lak ya ora rampung-rampung anggone nutu Nini. Kene bobok kene ya. Cup. Pinter ya anakku. Bobok dhisik ya. Kene bobok kene.
Kae ibu ngrampungake parisi neng lumbung kari saidek kae. Mengko yen wis rampung kowe tak gendong maneh ya. Pari neng lumbung kae kari saidek tak rampungake dina iki sesuk aku ra susah nutu. Lah, iki busanaku. Ketemu ana sangesare pari sajrone lumbung. Seneng banget atiku. Yen kaya ngono, aku bisa sowan ana ngersane Rama Pikulun. Duh, Rama Pikulun. Busana kula sampun pinanggih. Mbok menawi kula saged sowan dhateng ngersa paduka. Ora nyono babar pisan. Ya ing dina iki busanaku ketemu. Nanging yen to aku rasa rono mbubak lan nutu, mbok menawa busanaku ora bisa ketemu. Iki mesti Kakang Tarub sing ndelikake. Kakang, iki anakmu. Kula wentan, aku bakal sowan ana ngersane Kanjeng Rama, Kakang Tarub. Kakang Tarub, Kakang, Kakang Tarub. Nawang Wulan. Apa, Kakang? Kowe kok nganggo sandangan kuwi, Wulan? Heeh. Awit busanaku wis ketemu ana sangesare pari sanjrone lumbung. Sampeyan to sing ndelikake, Kakang? Iya. Nanging Wulan, jar karepmu kepiye anakmu kok bawa rene kuwi, Wulan? Kakang Tarub, iki anakmu bakal ndak pasrahake marang sampeyan. Dene aku bakal swanono ngersani Kanjeng Rama Pikulun, Kakang Tarub. Aja Nawang Wulan, yen kowe sowan ana ing kahyangan Salindra Bawana, jar anakmu kepiye, jar aku uga kepiye, Nawang Wulan? Kakang Tarub, yen to anakmu rewel, dokoken ana anjang-anjang, lan kowe ngebongo merangi ketanireng, aku mengko bakal teko, Kakang Tarub. Nanging ora, Nawang Wulan, mesakno aku. Uga ngelingono kelawan Nawangsi aku aja kok tinggal, Nawang Wulan. Nanging ora, aku bakal bali. Wis yo, Kakang. Kakang Tarub. Wulan, wis yo. Wulan, Wulan. Seswa
Waalaikumsalam. Loh, Lisa. Iya. Capek kan be? Biasa.